Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih waktunya. Yang saya hormati Gus Mukhason, guru saya. Saya ingin bertanya gini Gus, saya itu sering melihat orang yang sedang sakaratul maut, mau meninggal begitu. Saya lihat bermacam-macam wajahnya. Kadang-kadang ada kayak merasa ketakutan gitu Gus. Matanya itu melotot kadang-kadang. Terus ya serem gitu. Yang saya tanyakan adalah apa yang dia lihat saat sakaratul maut itu, sehingga kadang-kadang merasa ada rasa ketakutan begitu. Terima kasih, hanya itu yang saya tanya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Orang dalam kematian itu Allah golongkan menjadi dua golongan. Ini di dalam surah Al-Baqarah 257. Allahu waliyul ladzina amanu yukhrijuhum minadz dzulumati ilan nur. Pertama, jiwa ketika dicabut ruhnya itu dimasukkan di dalam alam yang pepadang, alam yang terang benderang, intine nyenengno, sehingga terkadang terbawa ke jasad mensem, boten mecicil mecicil. Iki proses, Pak. Jadi jasmani itu proses efek dari lepasna roh sangka dene roh raga. Lah, Gusti Allah memasukkan ing alam pepadang iku sebabnya apa? Iki Allahu waliyul ladina amanu. Siapapun panjenengan, tatkala hati itu sudah condong mung dateng Gusti Allah. Niki kan golongan wong sing sudah tenggelam di dalam bahru tauhid toh. Selain itu mboten saged. Ya kuwi yukhrijuhum, mongko bakal ngetokno sapa Allah hum ing menungso kuwi mau, arwah mang, minadzulumati sangka dene alam sing peteng, ilan nuri nuju alam sing padang. Apa maneh ning kono dipapak bidodari rokis ndukure dengkul. Wis moh balik nang donya maneh nek kaya ngoten iki. Satu. Jare Bang Haji Rhoma Irama, ada dua cara kematian. Nah, ngoten nggih. Ana sing kaya nyun sewu, rambut ditarik saka glepung. Iki nek lagune Bang Haji. Gampang. Lho, ngoten lho. Apa kok gampang? Kanjeng Nabi dawuh kal barqi, koyok kilat. Karena gak kesasar. Kados jenengan mriki, apa kok cepet gelek mrene runggone? Coba dikon mrene, mripate iku mau kok ya wuta, terus gak ono sing nonton, terus jalannya ya peteng. Kongon budal, saged napa mboten? Mboten saged tekan nggon. Nggih wedi tok isine. Wedi tok. Jadi sing ngarep mang nek cara bahasa syariat sing teko iku duduk wong ayu-ayu. Sing ngarep mang wong ayu-ayu, sing nomor loro wajalah koyok buta. Nyebute gak toto. Wis medekne, mangkane mencicil mencicil. Jasate mencicil itu sebabnya efek dari ruhania saat tinggalkan jasad, dicopote roh sangka dunya raga niki lho, Pak. Pertanyaannya, iku sebab apa kaya ngoten niku kula sampak wedi? Nggih niku pungkasane menungso iku ana macem loro, ada yang husnul khotimah, ada yang suul khotimah. Tanda nek husnul khotimah. Waktu ana dunya jenengan iki wis nang alam kelanggeng. Ingat surat Al-Isra ayat 72. Barang siapa saat di dunia mata hatinya itu masih gelap alias buta terhadap Allah, maka setelahnya pun juga buta. Wa adallu sabila, dan jalannya lebih tersesat. Makanya ngedekno tadi bahasa mencicil niku laksana mawon karena ketakutan. Oke, ada lagi. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang terhormat Romo Mukhlason, ten mriki kula badhe sharing utawi saklajengipun nggih tangklet mekaten, Gus. Niki perihal ingkang kula alami. Ingkang pertama babagan ngipi. Aniku wau sakjatosipun sedanten menika Gusti Allah ingkang ngersakaken, ingkang nglampahaken. Ngipinipun napa ingkang kula alami niku estu kedadosan ing kasunyatan ngoten. Niki terjadi kepada teman, kepada saudara, bahkan kepada istri. Lah niku kula mastani lek mboten masalah amargi niku saking Gusti Allah. Ingkang dados masalah niki kula ngipi, lajeng kula critakaken sepisan, ping kalih. Lah, sak sampun niku kula dipun tangkleti malih. "Awakmu ndak ngipi ta?" "Mboten." Lah, niki tembus 4 angka amargi niku napa nggih saking Gusti Allah? Niku pertanyaan pertama. Pertanyaan kedua, ngapunten nggih. Niki sak mantune kula nyimak wonten YouTube-ipun Gus Mukhlason. Kawula menika ngraosaken wonten batin menika wonten raos ayem jenjem. Nyobi nglampahi napa ingkang panjenengan dawuhaken tentang Sirul Asror. Menika kula bersyukur sekali. Dampakipun mboten gampil nesu. Terus wonten amargi kula nggih tasik beraktivitas ngalor ngidul ngetan ngulon niku nggih kepanggih werni-werni wonten margi. Wonten sing piantun setri ndamel rok sak nginggile dengkul. Tapi anehipun kula kok pun boten kados saderengipun. Nggih biasa-biasa mawon. Niku kula nyimpulaken matur nuwun, alhamdulillah. Niku kok sae menurut kula. Lah, masalahipun niki terjadi ugi kalih sisian kula. Lah, kula niki lagi ngamati ingkang raos tentang nafsu niku kok ora luwe-luwe, niki kados pundi? Lah, niki napa kedah kula turuti ngoten ngantos dugi kapan nggih luwene? Amargi kula nggih wonten was-was, niki kula sampaiaken ugi dumateng sisian kula. Kersane mboten salah paham. Niku nomor kalih, Gus. Niki terakhir. Nggih. Nomor 3, nyuwun dipun jelasaken tentang ayat ingkang lek mboten kantu ngeten. Ya ma'syaral jinni wal insi inistata'tum an tanfudhu min aqtaris samawati wal ard fangfudhu la tanfuduna illa bisultan. Makaten, matur sembah nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam warahmatullahi. Niku wau surat napa, ayat pinten, nek menawi emut? Surat Ar-Rahman ayat? Nggih, Ar-Rahman, Gus, 34. 34. Nggih, Ar-Rahman 32 34. Ar-Rahman 33. Ar-Rahman 33. Nggih, kere, Gus, niki. Nggih. Pun. Pertanyaan pertama terkait mimpi. Sing mimpi itu ada kaitannya dengan ongko. Yang menjadi pertanyaan, apakah itu harus kita ceritakan atau tidak? Nek gak diceritakne, iku konco iku butuh. Nek diceritakne, khawatirku kok takon maneh. Dadi dukun dadak iki. Dukun tiban. Pak, Bu, ketika kita tidur terus ngalami satu mimpi, ketahuilah, i'lamu anna hadza, sak temene apa sing sampean alami iki, sampean ini dibukakan mripat ati sampean iku terkait alam mukasafah, alam di mana dihuni oleh seluruh ghaibe makhluk. Ghaibe makhluk yang disebut alam mukasafah. Yang kita huni ini alam kasunyatan, disebut alam muhadharah. Yes. Barang siapa yang dibukakan alam mukasafah atau alam muhadharah, tolong ati sampean iku ojo gampang nontok makhluk. Ini hanya bisa dilakukan oleh orang-orang yang sudah terlibat jiwanya tentang sholat daim. Nggih. Kalau kita jiwa belum terlibat di dalam bahru tauhid dan pengamalannya, nggak bisa, Pak. Hati ini nerombol atau menerobos dateng alam kelanggengan. Sama jin menungso sebagai pertanyaan ketiga dan nanti. Juga begitu, nggak akan pernah bisa kecuali bisanya karena ada kekuatan Allah. Artinya ketika jenengan kali kulo bisanya solo sampak wosul, apa sih kuncine tadi saya katakan, lepasen keakuanmu itu. Ngoten lho niki. Cek mboten sampean kali kulo niki berbangga diri dengan wirite, berbangga diri dengan ngapunten istiqomah. Nek jenengan iku sik berbangga diri dengan keakuan diri, aktivitas diri, nggih nyun sewu tadi saya katakan jembutmu sampak putih gak iso. Loh, tenan niki. Dulur-dulur kula sing wonten thariqah, saya nasihati, nggak akan pernah sampean kali kula niki bisa wusul suluk khususiyahipun dateng Allah manakala jenengan iki boten nindakno dzikir nafi itsbat, menafikan keakuan diri dan menetapkan yang sebenarnya sopo iki sing duweni agawi iki. Niki nek jenengan sadar lho ya, jenengan muring-muring karep mau, aku gak ngundang wong muring-muring kok. Aku ngundang ya apa ati sampean dadine ayem damai. Ngoten to? Damai ini nek wis wonten mriki baru damai. Ngoten lho dulur. Kula niki bener ngeritik, tapi sifatnya membangun miturut kula, mboten ngilok-ngilokno, mboten. Walaupun bahasa kula kasar kaya ngoten niku, ketahuilah Gusti Allah iku ngkei perkara gak enak iku kasar memang lho ya, sebetulnya bentuk sayangi Gusti Allah. Berhubung durung-durung wis salah terima, ya wis akhirnya tinggi, ya sebabano pun. Jadi teng mriku sampean tutno manah jenengan mawon. Nek dikongkon cerita ya critakno, nek diceritakno berarti ya iku wis bukune wis ana ceritane. Berarti wis rezekine arek iku lho, ngoten lho. Wis. Ngintir, intine ngintir. Bon, yang kedua terkait masalah apa sing sampean dadekno ati tentrem kala wau sehingga tidak gampang terpengaruh dengan gebyarin dunia. Memang niku rumusnya, Pak. Ar-Ra'du ayat 28 Allah katakan alladzina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dzikrillah. Sebab apa orang-orang mukmin iku kok atine jenjem senajan kok ya ketemu warna-warni? Krana atine selalu zikir nang Gusti. Ala bi dzikrillahi tatmainnul qulub. Wonten mriku. Lah terus apa tah niki kula tutno, apa tah kula lampahi, wong nafsune mboten luwe-luwe ngeten lho, dulur. Kita sudah paham tentang kunci daripada masuk ke alam kelanggengan. Terus sampean fungsikanlah. Terus niku sampean fungsikan. Sibukkanlah hati untuk memfungsikan jenengan iki salat daim, urusan engko nek dilakokno seperti itu ya wis ngintir ae lah, apa bingung-bingung. Betul tah iku betul-betul songko Allah? Tergantung. Kalau hati sampean iku betul-betul sudah wahdaniyah datang Allah, gak ono ceritane sakliyane Allah iku iso agawi. Malakum dzarra wala naf'an. Selain Allah itu nggak bisa memberikan manfaat atau mencegah memberikan mudorot, ora ono. Sing iso memberikan mudorot atau manfaat cuman Gusti Allah. Niku iso nrimo nek wis ati iki lungguh ning ilmu sejati. Ati iki nek wis lungguh ilmu tauhid, terus nggenahno kabeh, nyatakno iku sejatine urip, baru saged nampa. Tapi nek dereng, wong ngono dasare mboten saged, wonten dalile. Nek apik sangka Gusti Allah, nek elek teko nafsumu sendiri. Berarti niki ada dua penguasa. Oh, nek sing nguasai perkara apik, ada sing nguasai perkara elek. Ya nek kaya ngono terus berarti ana sang penguasa dobel lah. Lah niki nyuwun sewu. Nek miturut kula mboten masuk ning Quran. Mana maksudnya kul huwallahu ahad? Katakan Muhammad, cerita no Muhammad tentang masalah keahatan Allah. Ini satu ayat yang sebagai dasar bahwasanya Kanjeng Nabi dulu juga menyampaikan tentang bagaimana si ahad iku. Nek umpama Kanjeng Nabi mboten nyeritakno tentang ahad, gak mungkin ayat itu akan keluar. Wong keluar ya. Ngene sik gak percaya ae. Mosok iku gaen-gaenane Kanjeng Nabi? Gak mungkin. Pak, Bu, nyun sewu. Asline pun asline kitabe Allah iku mung tunggal. Oleh ngalah-ngalih Jabur ngalih Taurat, Taurat ngalih Injil, Injil ngalih Al-Qur'an Karim. Lah ngoten nggih. Bukan berarti ini wahyu Allah gak sempurna. Sempurna, sempurna. Berhubung kesempurnaannya itu, maksud dan tujuannya itu telah diubah oleh pada zamannya, oleh orang-orang pada zamannya, maka digantilah Taurat. Taurat mudun maneh Injil. Padha dicidrani lagi Al-Quran. Pertanyaannya, sekarang sudah ada gerakan untuk mengubah makna. Maksud daripada Quran mboten. Kula nek jawab nggih ket bayen sampean gak krasa. Contoh situk mawon, contoh niki. Kita belajar Al-Quran itu tidak cukup nahwu sorof aja, nggak cukup. Nggak cukup ilmu ma'ani, bayan, boten cukup. Boten cukup kita ingin mengerti maksud per ayat ikut tentang ilmu balaghah manteknya, nggak cukup, Pak. Kita harus tahu muhakamah, apalagi mutasyabihah. Niki baru ngerti. Contoh ya, nek dereng diubah. Nek coro kula Mas Tani jelas iki sudah ada yang ngubah. Contoh situ ae. Surat pertama ning Al-Qur'an surat Al-Fatihah. Ayat pertama berbunyi Bismillahirrahmanirrahim. Pundi sing gelem jelasno statuse Allah iki? Mesti ngomong nama dengan menyebut nama. Apakah nama itu bisa memunculkan sifat? Rahman Ar-Rahim gak mungkin, Pak. Wong nama iku babakan golongan sing fana. Sifat yo fana. Sing kekal iku mausufnya yang disipati. Sing Quran mengatakan laisa kamitslihi syai'un. Mana yang mau membahas tentang sejatine Allah iku piye? Endi? Kita hanya dicekoki, apa dicekoki, Pak? Diloloi, dijujoni tentang nama saja. Ar-Rahman tentang sifat saja. Ar-Rahim apalagi. Pundi sing bahas sak temene sak lebete Allah iku yang bagaimana? Ar-Rahman, Ar-Rahim sebagai sifat mana? Cara gampangane subjeknya Allah itu mana? Subjeknya Ar-Rahman, Ar-Rahim mana? Jarang sing gelem bahas. Nggih, karena sebab inilah saya katakan bahwasanya Al-Quran menurut kami banyak yang diubah-ubah, artinya gak sesuai dengan aslinya. Wis. Terima gak terima terserah. Sebab saya membaca fakta di lapangan memang seperti itu. Kita sebagai umat jarang dikenal no terhadap Tuhan kita itu sampai terhadap sing wujud pundi yang memiliki nama Allah itu. Padahal sudah jelas dalam Al-Quran tingkatan tauhid dalam Al-Quran sudah disebutkan la ilaha illallah, la ilaha illa huwa, la ilaha illa anta, la ilaha illa ana, syariat, thoriqat, hakikat, makrifat. Inilah alasan saya mengapa saya katakan banyak ayat-ayat yang tidak semestinya itu disampaikan. Sing mestinya disampaikan, tidak disampaikan. Entah alasannya, wallahu alam, saya tidak tahu. Apakah takut? Apakah khawatir kehilangan pengikut? Ataukah memang tidak mengerti? Wallahu a'lam. Saya tidak berspekulasi. Tapi saya membaca fakta di lapangan memang seperti itu. Kalau toh itu proses, betul. Kita mengenal pangeran kita, Tuhan kita yang Esa. Memang lewat nama dulu. Lalu sifat, lalu zat, lalu wujud. Tapi mayoritas berhenti di sifat. Bahas sifat. Padahal nenggone hadis qudsi bagaimana? Allah katakan, janganlah kau menyembah namaku, sifatku, zatku, tapi sembahlah aku. Makanya dalam surat Toha ayat 14 Gusti Allah dawuh innani lho aku toh ana aku ditegesno ana Allah. Oleh sebab itu fa'budni lho aku maneh wa aqimis shalah li dzikri, tegakkanlah salat semata-mata ingat padaku. Aku lagi. Nah, ini loh Pak, keterbatasan kita. Tidak diajarkan di situ, akhirnya kita sholat ya ngono-ngono wae. Kita itu hati masih condong terhadap selain Allah. Lah, ketika saat itu ada yang mau mengungkap dari kiri, dari kanan, kabeh, Pak. Estu. Kabeh. Intinya, ulama-ulama akhirat mengapa pada saat itu diibaratno tenggelame boten watu hitam kumambangi gabus pada saat itu. Memang kaum Khawarij pada saat itu termasuk kuat-kuat, Pak. Sebab resikonya luar biasa. Paling tidak diusir atau pondok diobong, disesat-sesatno, dan lain sebagainya. Akhirnya beliau-beliau mengambil spekulasi diam. Menunggu siapa yang datang. Mboten dia itu menjemput bola, ndak, tapi dia menunggu bola. Dia tidak akan pernah menyampaikan kebenaran itu tatkala umat tidak mengharapkan. Tondo kalau mengharapkan, dia itu datang ke rumah. Baru berani nyampekno. Tondo nek gelem moro berarti kepingin tahu. Berarti condong sudah. Nggak berani jemput bola. Nek model saya kan jemput bola. Risiko memang. Tapi kula niki memang wis cara wong iku gak tipe gak garing, dikum ora teles. Entah kula dibikin Allah seperti ini, kula manut mawon. Boten masalah. Senajan entek semuanya jamaah entek. Loh, itu gak jadi masalah. Malah seneng kula. Bengi mboten keluyuran. Boleh saged kelon ambek bojo, be anak. Loh. Sebab wis berapa tahun, Pak, saya ini sudah malam itu nggak pernah ngeloni anak, ngeloni bojo wis. Awan kerja, nek cara dihitung periode lurah kepala desa dua periode, 6 ditambah 6 berarti 12 ya. Wis awan kerja bengi ngelowo, awan kerja bengi ngelowo. Ya wis ya apa maneh. Dalem wis dilakoni ae wis. Engko nek wayahe bongko lak bongko dhewe ngoten baru selesai ngoten. Jadi apakah itu kita lakoni atau kita jalani? Ndak, perkara-perkara yang ditampilkan warna-warni ngalir mawon. Terus yang terakhir pertanyaannya, manusia atau jin itu tidak akan pernah, Pak, bisa sampai ke alam kelanggengan kecuali dapat kekuatan dari Allah. Akan memberikan kekuatan tatkala kok lepas keakuan jenengan. Inilah yang dalam salah satu makalah hikam, siapa yang suluknya awal yang disebut bidayah iku bener, moko nihayahnya itu benar. Nihayah iku akhirnya. Sopo sing wis ngelepas keakuan diri, maka ketemu Gusti Allah ning alam langgengan, kelanggengan iku mesti terjadi. Mekaten. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kawula saking Trenggalek. Pertanyaan saya, apabila tidak terkenan di Bapak Ibu jamaah, saya minta maaf yang sebesar-besarnya. Yang saya tanyakan kepada Gus begini, Gus, ya saya minta maaf kepada orang Kejawen. Saya dulu pernah diwejang orang sepuh. Wejangannya bunyinya begini, Gus. Ini maaf bahasa Jawa aja biar mudah dipahami. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum, salam ya alaikum salam yang ibu bumi yang bobo kuwoso, yang ibu bumi yang bobo raino. Rehning kawula menika dados kembang ning jagat turutana ingkang kawula sejo. Sedulurku sing tapa sakjroning ayang-ayang. Dulurku sing tunggal rupa, tunggal rasa, tunggal tekad, tunggal niat, tunggal karep. Kakang Kawah Hadi Ari-ari, Nini Among, Kaki Among. Monggo sowan dateng panggenanipun Gusti. Pinten-pinten kelepatan kula, jiwa raga kula dipun suwunaken ngapura. Kula lek lali nyuwun dipun paring eling, kula lek lali nyuwun diparingi, lek peteng nyuwun diparingi padhang. Nyuwun dipun paringi adem tentrem. Monggo dipun sowanaken dhateng panggenan Gusti. Pinten-pinten kelepatan kula, jiwa raga kula dipun suwunaken ngapura. Mugi-mugi dipun ideni yang Ibu Bumi yang Bapa Kuwasa utawi Gusti yang Maha Kuwasa. Itu yang pertama. Dua boleh, Gus? Ya, yang satu gini, ini titipan dari teman. Sopo-sopo sing pengen ketompo manembahe marang Gusti Allah kudu weruh diri pribadine kuwi sapa. Lamun sira bisa ketompo manembahmu yen durung weruh diri pribadimu. Itu, Gus, pertanyaan saya. Lah, itu tadi, maaf, apa ada gandeng cenengnya dengan sholat gaim, pertanyaan yang pertama? Terima kasih atas perhatiannya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wa idh qala lil malaikati inni ja'ilum fil ardi khalifah. Wis, iki jawabane pertanyaan pertama. Di dalam pendidikan kejawen itu, Pak, ada istilah kakang kawah adi ari-ari, dulur papat limo pancer. Ini maksudnya surah Al-Baqarah tentang masalah penciptaan Allah terhadap manusia ning bumi. Ingat, ketika ayat ini turun, wa idh qala lil malaikati inni ja'ilum fil ardi khalifah, Nabi Adam dereng wujud. Iki isih berbentuk kalam khobar, ngabari nang para malaikat. Kat kat Sayyidi Sayyidil Malaikah itu, Pak, dipanggil namanya Azazil. Zil, kelompokno dulur-dulurmu kabeh malaikat, ngelompok keradek. Aku pingin dawuh. Dawuh ngeten, Pak. Kat, rungokno ya kopokmu iku. Ngerti kopokmu, Pak? Ya. Aku iki arepe ndadekno makhluk jenenge menungso, tak dadekno ning bumi sebagai khalifah. Sedawaya semuanya setuju kecuali Sayyidil Malaikah, penasehat malaikat, pinter-pintere malaikat siji namine Ajazil. Iki sing jawab ngene, Gusti, napa mungkin mboten dadosake pertumpahan darah, permusuhan, nak? Napa mungkin mboten dadosake fitnah-fitnah, anak? Kok jenengan dadak nyiptakno menungso? Napa mboten cukup kula, saya dan seluruh malaikat itu tiap saat dan waktu bertahbid, bertasbih, mensucikan panjenengan? Wis, ngoten niku wenteng jawab Gusti Allah. Inni a'lamu ma la ta'lamun. Zil, luwih ngerti ndi aku mbak awakmu? Lah wis, jawaban cekak ndadekno ndrodos keringet sak jagung-jagung ya kuwi. Meneng pun. Akhirnya diterjadikan tenan, Bapak Ibu. Berarti khalifah jenengan iki ruhaniyah harus membimbing nafsu-nafsu dalam diri kita yang nafsu itu condong menyang perkara-perkara sing dadekno laku fasad, rusak ning jerone dodok. Iki ya kudu diwenehi, harus dibekali ruh iki dengan ilmu sejati, harus dibekali dengan ilmu tauhid. Karena Kanjeng Nabi dawuh ngeten, sahabat, perang Badar Kubro, Badar Kubro, perang Uhud, Khandaq, perang opo iki, perang kecil. So iku ana umatku sing ngadepi perang sing geden-gedenan yang disebut jihadul akbar. Napa niku ya Gusti, ya Rasul? Yaiku umatku sing perang lawan hawa. Lah niki, wajahidu fi sabilihi, jenengan wajib merangi iku karena jenengan kali kula masih posisi belum naik tangga, belum. Artinya kita selama belum ada di alam kelanggengan atau di loteng belum aman, Pak. Jiwa ini belum aman dengan takfirud dunia, pengaruh-pengaruh nafsu lewat kesenangan dereng aman. Apakah itu ada kaitannya dengan sholat gaib? Iya betul, Pak, betul. Bacaan mulai awal sampai akhir niku tujuane bali dengan selamat. Nah, ngoten nggih. Wa yaghfir lakum dzunubakum, disepuro dosane, yuhibbukumullah, dijadikan sebagai kekasih, berarti husnul khotimah. Lah dalane awak dhewe, kita prosesnya harus memerangi nafsu terlebih dahulu. Berarti kita untuk sementara nafsu kita jadikan mungsuh. Innahu lakum aduwwum mubin, sak temene nafsu lakum keduwe sira kabeh iku aduwwun mungsuh, mubinun kang pertelo. Wis iku mungsuhmu sing nyata. Pundi nafsu iku? Ati ngaku-ngaku kita yang beraktivitas, berarti inilah berarti nafsu sing nyata kan awak dhewe-dhewe iki, keakuan diri. Lah tapi nanti jikalau jenengan iki sudah sampai di loteng, di musyahadah atau di alam kelanggengan, iki gak butuh, berarti nafsu itu duduk mungsuh wis. Lah wis gak ono keakuan diri, nama jiwa, nama ruh itu sudah fana, apalagi nama nafsu. Udah nggak ada. Sing ada ana ingsun Allah. Itulah wahdah. Itulah sawijine Gusti Allah. Oh, nek wis ati ana kono aman wis. Wis jenengan nggak akan pernah bisa tergoda oleh nafsu itu karena sing nggodha ya gak ana, sing digodha ya ora ana. La ibsarun wa mubsarun wa basarun. Yang ada cuma Allah. Selain Allah sudah nggak ada. Apa mungkin sing ada iku mang kenek digodha sing nggak ada? Mboten saged toh? Mboten saged. Mboten saged. Sing ada nggak mungkin digodha ambek sing nggak ada. Nah, sing nggak ada wis nggak ada kok. Bagaimana iso? Bagaimana bisa menggoda yang ada? Asline jenengan kali kula niki adalah makhluk yang nggak ada, Pak. Nggak ada. Adanya sebab diadakan oleh yang akhirnya kita itu merasa ada. Lah, dengan adanya dalam hati merasa kita ada itulah akan menutupi hal-hal utawa perkara sing sejatine ada. Ya niki akhirnya mboten saged ndugi alam kelanggengan. Mangkane ilang ana rumangsa sing ada, sing asale iku gak ada. Baru nyatalah yang ada. Sami kali ngeten. Sampean pingin tahu nyotone wujute urip ngeten. Sering kami sampaikan. Iki biji kacang. Sampean kalau melihat dengan mata dohir kelihatannya kacange. Tapi nggak bisa melihat uripe. Hanya bisa saya melihat dengan iman. Kalau di dalam kacang ada urip. Carane sampean ben meripat dohir isok nyawang wujude urip. Meripat dohir iki lho. Sampean pendem. Sampean tandur, barulah muncul. Nggih mboten? Ya iki dulur wujude urip iku. Wis. Tak terusno tambah ngelu engko. Tapi aku yakin jenengan kali kula kalau betul-betul sudah ditaruh Allah ning alam kelanggengan paham. Oh, iki wujud Allah batin, iki wujud Allah zahir. Huwal awwal wal akhir wal zahir wal batin. Sempurna makrifat sampean. Yang kedua, terkait masalah kenal diri. Jangan kau mengharap sholat Anda bisa diterima jikalau hatimu belum bisa bertemu Allah. Sebab hakikate kita itu kebanyakan telah mungkuri Gusti Allah. Artinya kita hati menyembah selain Allah, Innama yataqabbalullahu minal muttaqin. Tidak ada, Pak, ibadah yang Allah terima yang kita lakukan apabila ibadah itu tidak bersumber dari hati yang bertakwa. Hati yang bertakwa itu, Pak, hati yang sudah kefanaan, keakuan diri sebagai makhluk. Makanya dikatakan mengarofa nafsah. Barang siapa yang sudah kenal dirinya, dirinya sopo? Ya urip iki lho, Pak. Dikatakan wis kenal, wis gak ngaku-ngaku iki uripku, iki wujudku makhluk. Iku dikatakan kenal. Jikalau kita masih ngaku-ngaku iki uripku sebab diuripi Allah, iki wujudku sebab diwujudno Allah, iki gerakku sebab digerakno Allah, iki dereng kenal. Sopo barang siapa yang sudah kenal dirinya, faqad mongko temen-temen ngarofa kenal weruh robbahu ing pangerane man. Artinya nek jenengan iku wis ngerti sejatine urip iku uripe Allah, wujud niki wujude Allah dan lain sebagainya, maka itulah yang dikatakan bukan pengertiane makhluk iku ngaku-ngaku dadi penger. Pun salah paham sampean. Sampean jangan salah paham kaya kepahamane umat pada saat nyikapi kalimate Syekh Siti Jenar. Lah iki payahe ana kono. Mula ngaji sik. Ngaji sik terus laku baru paham. Aja kesusu nyalahke dhisik. Koyoke lak makhluk ngaku-ngaku tuh Tuhan, koyoke lak ngoten ta. Tapi asline ya pengakuane urip iku dhewe, urip itu sendiri. Mekaten. Nggih. Ada lagi. Nuwun sewu, ibu-ibu menawi wonten monggo. Ibu. Wuh, nggih, monggo. Iki wae kok rada nyenggol rasa. Ibu bumi bapa kuwasa, lak ngeten ta nggih. Sejatosipun kula wau kaawet sonten ananging nggih mboten dados napa. Setengah meh tunggal. Niki namung sekedhik mawon. Anggen kula nyuwun prisa kaliyan panjenengan. Wa inahu ala ta'lu ngalaya waktuni muslimin. Kula nyuwun priksa dhateng panjenengan. Kula menika badhe ngretosi. Sampun ngaten menika. Nggih, sampun. Sampun. Itulah Pak Bu sing dimaksud dalam satu surah Al-Kahfi ayat 110. Barang siapa yang ingin betul-betul bertemu Tuhannya. Jadi ayat yang disampaikan oleh Bapak tadi adalah bertemunya seseorang disebut orang mukmin yang sejati tadi. Dikatakan mukmin sejati Karena dia sudah ketemu Tuhannya. Barang siapa yang ingin bertemu Tuhannya, ada dua perilaku, dua yang harus dilakukan. Apa? Falya'mal amalan sholihan. Teruskan jiwamu untuk sholat daim. Teruskan dikirmu, jangan pernah kau biarkan. Ya ayyuhalladzina amanu dzkurullaha dzikron katsiran fasabbihuhu bukratan wa asila. Yes. Pegang terus dikir itu dalam keadaan jenengan situasi apapun, pegang. Satu. Nomor dua, wala yusyrik bi ibadati rabbi ahada. Lepaskan keakuanmu ketika saat jenengan iki sholat daim. Lekasen, cepet lepas. Sebab jikalau kita itu hati masih mengakui sing sholat kita, sing dikir kita, sesungguhnya ketahuilah itu syirik. Iku ese sirik. Namine sirik khofi. Lah, apa yang dibaca oleh bapak tadi, mbah tadi, itu seseorang yang sudah manggung ning kene. Berarti cara apa jenenge, cara roh iku bener jasate si ana donya, tapi rohe ning ana alam akhirat. Dah teng mriku. Nggih, ada lagi. Sewu setunggal malih niki, Ibu, menawi wonten. Lah, nek mboten dilempar tiyang kakung nggih sampun, nggih sampun dalu. Nggih. Wuh, rika nggih. Nun sewu. Nun sewu, Gus, badhe tangklet kados pundi caranipun zikir sirur asror menika, kados pundi? Kula dereng saged nglampahi. Cekap semanten, matur suwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dikir sirul asror iku dikir sing wis mboten ngucap nama atau menyebut nama ataupun sifat. Iku dikir sing ati meneng. Menenge ati numpai pangrasa. Artine ya napa? Ati wis mboten bahas bicara apa wae, termasuk nama Allah, wis mboten. Tapi ati iku kudu nglakokake pangrasa. Carane ya napa? Ngeten. Ati sampean kudu iso ngrasakake, ngiyakinake yen sejatine urip di dalam dan di luar jenengan itu wujude Gusti. Wis. Niki ya ora kena dipaksa, Pak Bu. Ora kena dipaksa. Sebab guruku biyen, Gusti Allah iku gak iso dipadakno apa-apa. Nah, ngoten no? Jenengan menawi apabila betul-betul ingin tahu sebetulnya wujude Allah iku, ati sampean pertama kudu ngraosake kehadirane wujude Allah sing kula sebut urip. Buktine pundi? Ya sing gerakno sampean. Telinga saged mendengar karena didengarkan. Mata bisa melihat karena dilihatkan. Darah bisa berputar karena diputarkan oleh urip. Sehingga melihat dari sini rasa su'aul basiroh ini tahap pertama. Koyok-koyok, oh, ada dua pelaku. Ono sing gerakno, wonten sing gerakno. Iki sik muncul kalih. Inilah perjalanan sampean kali kula dari tangga satu ke tangga berikutnya sampai nanti di puncak. Sik butuh. Lah, terus sampean tutne terus sambil sampean iki belajar untuk Tidak mengakui iki gerak jenengan. Itu nanti akan muncul dengan sendirinya manakala di tahapan dua, namanya ainul basiroh. Sirul asror di dalam ainul basiroh di dalam sirul asror. Apa maksudnya ainul basiroh? Proses menyalanya nur makrifat dalam hati sampean. Artinya, nur makrifat dalam hati sampean itu akan Allah nyalakan seiring berjalannya lepase keakuan sampean yang digerakkan tadi itu musno. Nurun ala nurin yahdillahu linurihi mayyasha. Nur cahaya ini akan Allah nyalakan hanya terhadap hamba yang Allah kehendaki. Yang tidak dikehendaki nggak akan bisa. Siapa yang dikehendaki? Ya golongan mereka yang melakukan perjalanan dikir sirul asrar di pos pertama su'aul basiro tadi menuju ainul basiro. Kalau ini sudah menyala, maka seluruh wujud sakliyane Allah boten wonten miturut pandangan hatinya orang-orang yang sudah makrifat, termasuk jenengan yang di situ. Terus sing ada apa? Pos ketiga namanya hakul basiroh, menyatakan innani anallah. Ya sudah. Ini nek dikeluarkan ning jobo syariat, aku iki Allah, digemplang sampean. Ngerti digemplang? Iku tenggelam di dalam hati panjenengan saja. Tapi jikalau ini muncul keluar kebenaran ini, mesti siapapun kita pasti digemplang. Digemplang. Digemplang ikut dicaci, dikatakan sesat, dan lain sebagainya. Padahal itulah kebenaran yang sebenar-benarnya, wujud nyatane Allah batin, dinyatakno wujud nyatane Allah zahir. Wis. Iku, Bu, carane. Jadi keadaan apapun, tolong ati sampean biasakan untuk merasakan hanya kehadiran wujudnya Allah, yaitu urip kuwi mau sing wonten panjenengan. Makaten, Bu, nggih? Nggih. Sajaipun sampun dalu. Bu Lurah, monggo berprioritas. Oh, Bu Lurah. Ah. Terakhir Pak, Bu, nggih, ini. Matur suwun wekdal ingkang dipun paringaken kawula, pangapunten ingkang kathah. Tanda bahwa roh utawi jiwa ingkang sudah masuk ke kelanggengan menika napa kemawon? Terus untuk yang sudah masuk di kelanggengan menika apakah punya lidah pahit? Matur suwun. Anda kalau satu jiwa sudah masuk di alam kelanggengan, Anda ya, ini detik-detik di alam kelanggengan. Atau ruh itu sudah masuk di alam musyahadah. Atau orang itu imannya dikatakan sudah ihsan. Atau seseorang itu dikatakan sudah makrifat pada Allah adalah pertama, la yarawna li anfusihim syai'an. Tidak ada dalam hati sampean itu pengakuan bahwasanya kita yang melakukan. Kita makhluk. Jadi makhluknya sudah mati. Ya iki nafsu wis mati iki. Wis gak kudo. Dalam hal aktivitas apapun tanpa kecuali, ikut dalam diri kita. Terus di luar diri kita sama juga. Siapapun yang diperjalankan Allah, sampai sudah tidak lagi melihat perjalanannya si A, mboten. Semua itu perjalanannya yang memiliki adalah Allah. Itu satu. Dua, yusahiduna annal fa'ila huwallahu ta'ala. Sampai kapanpun, kondisi dalam keadaan apapun, sekali Indonesia tetap Indonesia. Artinya tidak ada selain Allah itu yang berperan atau yang wujud atau yang apapun. Wis jenggleh-jenggleh wis Gusti Allah teng mriki. Ya jenggleh secara ruhaniah, ya jenggleh secara dohiri. Iya. Yang ketiga, tatmainnul qulub. Ati santren mesti damai. Anteng, boten gampang ngamuk, ngamuk, bludreke ilang. Sing ibu emang kemalan jauhan duwe, ora wis. Dididik blonjone, mboten wis. Semuanya ukurannya itu tidak di dunia, ukuran dia itu hanya di rahmat. Ingat, anugerah yang Allah berikan terhadap manusia itu ada dua. Pertama anugerah sing fana, kedua anugerah sing pokok. Sing fana disebut Ar-Rahman. Niki. Sugiyo kaya apa jenengan mesti ditinggalno ya. Nek gak sampai ninggalno, sampean yang ditinggal iku wis pasti we. Ibu-ibu selagi umur 25 30 lho sik menarik. Gak katik gak ngono. Sik menarik. Coba nek 90. Werot. Bapak-bapak juga begitu, sama. Umur 20, 30, koyo Arjuna, Pak. Gagah. 90, ya Allah, wis nguber putune wis gak iso. Hilang semuanya anugerah itu. Tapi ingat, ada anugerah yang kekal, Ar-Rahim. Ini, apa Ar-Rahim? Makrifat pada Allah. Itulah rahmat, anugerah yang tidak akan pernah ini pudar. Makanya tadi saya katakan, sekali Indonesia tetap Indonesia. Ojo maneh ada yang lain. Lha ngoten to. Ade ono iki ono mboten. Walaupun di dalam Indonesia bangsane kathah, negarane siji tunggal, bangsane kathah. Ono bangsa Jawa, Madura, Bugis, Dayak, dan lain sebagainya. Tapi semuanya itu tunggal disebut Indonesia. Pun. Biar tidak bisa dipecah belah oleh nafsu bangsa-bangsa iki, kita sebagai penduduk wajib untuk saling hormat menghormati. Isone hormat menghormati tidak mudah untuk menyalahkan akidah orang lain. Mohon maaf, hati harus duduk di Indonesia. Hati harus duduk di dalam keahadan Allah. Baru, oh iya, apik elek ya sangka Gusti Allah. Sama Pak Dalang iku nek bar main wayang, nek wis bar lho subuh dikukuti kabeh wayang sing dapuknya itu tadi elek, sing dapuke lakone apik, nglumpuk dadi siji nang dadi sakotak. Lho pun benjing tangkapan maneh. Allah. Jadi Bu Lurah, Bu Kades, kalau waulah salah satu tanda, tiga tanda yang jenengan kali kula jikalau jiwa itu sudah di alam kelanggengan. Yang terakhir tandanya tak gampang kenek gebyare donya. Pun sebab Bu. Mudah-mudahan semua apa yang sudah Allah berikan pada kesempatan malam hari ini menjadi ilmu ingkang manfaat terhadap kita dan anak putu kita ila yaumiddin. Lahumul Fatihah. Pemirsa yang dirahmati Allah, begitu tadi uraian penuturan ilmu. dari Gus Mukhlason Rosid. Semoga apa yang disampaikan dan diuraikan tadi bisa menjadikan tambahan ilmu bagi kita semua. Yang akhirnya apa yang kita lakukan dan apa yang kita amalkan bisa menjadi sempurna. Demikian dari kami, kurang lebih mohon maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.